Spesial kagem Ibu Pratiwi. Gendingipun tresna larangan sugeng midhangetaken nggih Ibu. Taksih makarya sesarengan Putra Dewa Indonesia. Karya Indah Elektro. Dan krimis mong kelingan sliramu wong manis cetak bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ngati wanci ratri saya larut animbrangan titan saya nglangut mang bisa nyawang fotomu ra krasa netes elo ning pipiku Putra Dewa rasa mariso ngene iki. Penake kok kaya ngene ta ya ya. Heeh. Piye? Gocekan lawang alah jatah. Ora nek tandingane pokoke. Heeh. Wes tak trimo senadyan lara tak simpen tipu puting nyawa lila aku kudu lila seliramu bojone wong liya sing sabar ya sayang ora usah berkecil hati mas yo ora iso dadi siji sing penting tak kancani ayo lho spesial buat yang lagi jatuh cinta dengan suami orang. Selamat menikmati bosku. Putra Dewa karya Indah Elektro. Nalikane udan wiwit mong kelingan
Eka sampun angasta sampur oke kawula suwun enggal singkat saking sasana palegen iya nggih monggo Mas Sampun mingere bojo loro Pak spesial kagem Pak RT Pak RT Bluk Kang Misni Pak RT Pak Misni Bluk RT saumur hidup Pak RT teladan Putra Dewa Campur Sarinya Indonesia karya Indah Elektro sampai tua RT teladan monggo Pak Mesri kondo bojo loro isih kurang